Awas.
sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintar lan telu mong liman waktu kanggo mrasa mungkar nafsu Hong wilayah sekaring bumi pawana langgeng ngatek-cecek adya tuku aja tanpa wal saking bumi Bantala. Cumeti kagegem astaka kali kanthi ipat-ipat katon klumawi ngajab wilayah. Miturut pakem ingkang sampun lumampah lan pakem cariyos
kang sampun kasuwur perbawani cemeti lamun sumeblak ing awang-awang jembuk lur suarane kadya guntur kang badhe kapiyarta suarane waraga mustika karya budaya ana bebasan daya panguwasaning cemeti lamun sumeblak eling sigar adu mrabat gunung jugruk segara bisa asat jumudele kang kiri-kiri dadya gara-gara ing sejatine dudu cemeti kang kapiyarsa ing tanging kalangan kang dadi gara-gara lan kiri-kiri ananging ipat-ipat tali asli lan pangrasa jalma manungsa kang kudu diwaspadani kang gambarake suarane cemeti waraga mustika karya budaya alamun kabuka kawedhar pikarencana saka wetan lan saka kulon bali omring dongkong aja sandung sriwet pring gawe ingsun lan sak kadang ingsun ana sengkala lan ridu saka lor lan jagat kidul sira bali aja tumama mring ingsun ringket siatur becik ketitik ala ketara sapa kang nandur ditara bakale nemu bendho wekasan sapa kang nandur becik bakale mulya senajan isine jagat kang datan bisa caturan bebasan mung mendung sepayung aja coblok ing wengi iki atur salam taklim panghormatan waraga mustika karya budaya pinangka suarane cemeti kang badhe kapiyarsa nggih punika kang pungkasan bisa diarani aji pungkasan ateges pertandani lamun katurut luput kadang kawula seni hanuju prana kirang tata kirang sabdasita kula sak kadang boten sanes amung nuwun agunging samudra pangsami ngantos paripurnanipun adicara katur dumateng kang mamiyarsa kang tansah tuhu bekti ing dharma rahayu rahayu waraga mustika karya budaya